Ana 177 desa ning Karawang pengen milih kepala desa serentak. Acara pemilihan kepala desa serentak gelombang Keroro ning Kabupaten Karawang, Jawa Barat, tanggal 21 Maret tahun 2021, jere Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat lan Pemerintahan Desa. Dina Jumat, tanggal 27 Februari tahun 2021 wia masuk tahapan pengundian nomor urut calon kepala desa. Rata-rata lagi dina mau dalan pada macet, karena pendukung masing-masing calon mluan nganter mang kantor panitia 11. Jere Kadin DPMD, pemerintah Kabupaten Karawang wis nyiapaken duit 19 miliar kanggo biaya pilkades. Lamun digebuk rata, dibagi 177 desa, per desa berarti oleh duit 107.344.633 ewu. Semonokeh lamun digebuk rata, terus pencairan duit ana rong tahap. Pilkades serentak gelombang Keroro sing luwih akeh ketimbang sing gelombang pertama, yaiku ana 67 desa. Ngrungu kabar mas suasana ning desa wis mulai panas. Masyarakat mulai pada rame nebak sing bakal menang karo sing bakal kalah. Ngrungu maning para ceker wis pada masuk meng desa-desa sing lagi pilkades.